awuh nanggone Ali bin Mujahid. Fa'ana kahu Ibnu Mujahid waqabala baina ainaihi fasu'ila andalika faqala. Jadi suatu ketika iki Imam Subli sowan atau ya sowan lah nanggone Sayyid Ali bin Mujahid. Ndak tumeka daleme Syekh Ali ini mau Imam Subli terus dirangkul cipika-cipiki no fa'ana kahui adu nganu adu apa jenenge adu gulu. Jadi rangkulan fa'ana kahu mengko terus ngerangkul cipika-cipiki no terus waqabala baina ainaihi terus Imam Ali mau ngecup ing antarane keningi sapa Abu Bakar Ash-Shibli. Sing Abu Bakar Ash-Shibli kaget ngono diperlakukan ngono tokak-tokak jigso diguapyuk terus dikecup keningi. Kaget Abu Bakar Ash-Shibli ora tau-taune ngene kok tentang moro-moro jigso ngene terus bakala mengko ngendika sapa Abu Bakar Ash-Shibli ngono sapa Imam Ali. Raya itu berus sepengisun Nabi yang Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam finami yang dalam turu waka takbala lan teman-teman ngambung sopo kanjeng Nabi Ash-Shibli ing Abu Bakar Ash-Shibli. Bakoma mongko jumeneng sopo Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ilaihi maring Abu Bakar Ash-Shibli waka balalan nyucup atau ngambung sopo kanjeng Nabi baina ainaihi yang dalam antarane kedua belah kedua matane Imam Ash-Shibli. Jadi mengecup keningi Ash-Shibli. Jadi sebabnya apa? Sapa? Sayyid Ali kok nganti ngecup keningi Imam Ash-Shibli? Masalahnya Sayyid Ali ini ngimpi kepada kanjeng Nabi ngecup keningi Abu Bakar Ash-Shibli. Jadi terus dipraktekno mau nang kehidupan nyata. Amin. Tutung diwingi Pak. Wal makolatu saminatu wal isrun utai makolah kang kaping 28 an Abi Bakrin saking Abu Bakar Talfun bin Jahdar saking Abu Bakar jenenge Talfun bin Jahdar Ash-Shibli kang bangsa Ash-Shibli rahimahullah ta'ala. Abu Bakar Ash-Shibli iki nanggone kalangan sufiyah, nanggone kalangan wong-wong tasawufis tidak asing lagi, tokoh yang terkenal. Abu Bakar Ash-Shibli iki sak generasi karo termasuk murid-e Syekh Junaid Baghdadi. Kenal Syekh Junaid Baghdadi? Iya, anda kan gak kenal tahu krungu lah. Nak wong sufi tetap kenal. Abu Bakar Ash-Shibli iki setengah saking murid-e Syekh Junaid Baghdadi. Nak Syekh Junaid julukane Tajus Sufiyah ngono apa jenenge? Mahkotane orang-orang sufi. Ning nak Abu Bakar Ash-Shibli iki julukane mahkota cintane sufiyah iki anu Abu Bakar Ash-Shibli. Dadi tareka Abu Bakar Ash-Shibli iki tareka cinta. Nah, Syekh Junaid Baghdadi julukane mahkotane sufi, nak Abu Bakar Ash-Shibli julukane mahkota cintane orang-orang sufi. Nak gak ngaji gak kena. Terus Baghdadi bangsa Baghdad dadi Abu Bakar Ash-Shibli ki wong Baghdad. Terus Wan Mansau Sahibal Junaid anu pada masane masa perkembangane
pada masa-masa Syekh Junaid. Terus wa man fi asrihi malikil madhab, jadi madhab Syekh Abu Bakar sebegi madhab maliki. Terus asa saban wasamani nasanatan umure Syekh Abu Bakar Sibli kuwi 87 tahun. Kesangi Syekh Abu Bakar Sibli 87 tahun. Terus wa mata sanata arba'in wasalasina wasalasi mi'atin lan sidone tahun 334. Terus wakabru di Baghdad, kuburan utawa makbaroi kuburannya nanggone Baghdad. Jadi sak lingkungan karo Syekh Abdul Qadir. Syekh Abdul Qadir kenal, gak kenal nomen ini ya. Jadi Syekh Abu Bakar Sibli berarti sak anu di atase generasi ini di atase Syekh Abdul Qadir Jailani. Jadi Syekh Abu Bakar Sibli terus lagi nanggone Syekh Abdul Qadir Jailani. Terus bahwa lan utawi Abu Bakar Sibli iku min ulama il arifin, setengah saking penggede-penggedeni al arifin billah, orang-orang yang makrifat pada Allah. Ngentikane piye? Kala ngentika sapa Abu Bakar Sibli fi munajatihi ing dalam munajati Abu Bakar Sibli. Ngentikane ilahi duh Gusti Allah, ini sak temen ingsun iku habu luweh seneng sapa ingsun an ahaba nyatah maringi sapa ingsun laka maring panjenengan jami'a hasanati ing sekabehane pira-pira kebagusan ingsun ma'afakri sumertane fakir ingsun ai ihtiyasi tekesi butuh ingsun il hasanati maring pira-pira kebagusan wadok filan sumertane keapesan ingsun ai azi tekesi keapesan ingsun an isaril ibadati sangking ngakeh-ngakehno ibadah. Jadi kata-kata cinta ini ahabu an ahabalaka jami'a hasanati ma'afakri wadokfi. Jadi kula niku paling seneng nak maringi panjenengan ki nganu kata-katane Abu Bakar Sibli karo Gusti Allah ini. Kula niku paling seneng nak maring atau mempersembahkan maring panjenengan semua kebaikanku, tetapi dengan ma'afakri, dengan beberapa kebutuhanku wadokfi dan beberapa kelemahanku. Jadi wis pokoke tak persembahno kabeh Gusti ning ya mung sithik ngono cara Jawane ngono. Ning mung sithik. Kata-kata cinta terus fa kaifa la tuhibbu sayyidi? Mengko bagaimana panjenengan mboten seneng sayyidi duh bendoro ingsun bihat finita sasane ya sayyidi antahaba nyatoh maringi panjenengan li ingsun e antaswa tegese ngeloberi sapa panjenengan li ingsun jami asayati ing sekabiane pira-pira keelean ingsun ma'awinaka sumertane suge panjenengan maulaya ya bendoro ingsun ani sangking ingsun. Terus bagaimana panjenengan boten maringi dumateng kula atau mengampuni dumateng kula, mengampuni sami asayati ing sekabehane keelean ingsun ma'ayinaka semertane suke panjenengan maulaya aduh pangeran ingsun ani saking ingsun. Jadi cara jawan cara penake ngene njaluke ngapura Syekh Abu Bakar karo cara istighfari Syekh Abu Bakar nanggone Gusti Allah ngene iya kata-kata cinta ngono mau kula niku sowan datang panjenengan Gusti, tapi dengan segala kerendahan, segala kebutuhan, segala keapesan ingsun, segala keapesan kula sowan datang panjenengan. Terus bagaimana nganu panjenengan mboten ngapura ingsun sedangkan panjenengan maha sugih, dat sing sugih. Kata-kata cinta terus ai adabi tekesing ing sa ingsun fa inna sayyati la tadruka wa hasanati la tangfa'uka wa qad ajazani iki engkone
Fa inna sayyiati la tadurruka mengko sak temene keolonan-keolonan ingsun itu tidak membahayani maring panjenengan. Wa hasanati lan piro-piro kebagusan ingsun iku la tangfa'uka ora manfaati maring panjenengan. Dadi bagaimana jenengan boten nganu Gusti, boten ngapura dosa ingsun sedangkan kula niku apa jenenge? Fa inna sayyiati la tadurruka sedangkan keelekan ingsun niku mboten bahayani maring panjenengan dan semua kebagusan kula niku nggih mboten manfaati panjenengan. Dadi tidak ada apa jeneng? Tidak ada bahaya kangge panjenengan lan tidak ada manfaat bagi panjenengan. Dadi jenengan ngapura nggih mboten jenengan mboten kang ngano kelangan apa-apa utawa andekan jenengan adab sedangkan keelekan kula niku mboten bahayani maring panjenengan. Jadi cara istighfare sapa Said Abu Bakar Asyibli. Terus waqat ajazani ba'dul fudala an aqra'a nyata maca sapa ingsun ba'da salatil Jumat ing dalam sawise salat Jumat sab amaratin ing pitu pira-pira ambalan hati labiati ing ikilah pira-pira bait as-salasi ka as-salasati kang telu min bahril wafir saking bahar wafir. Terus dijayano ki mulane kiai-kiai biyen ya nak saiki jek gak nak bar salat Jumat nang ta diwaca ilahi lastulil firdaus masih ya nah kene nah iki kitabe Nasaihul Ibad ijazah saking Syekh Abu Bakar Asyibli yaiku sing julukan Tajul Mahbub atau Tajul Hobi Sufiyah mahkota cintane ahli sufi. Ilahi lastulil firdausi ahla wala aqwa ala nari jahimi fahab li zallati waghfir dzunubi fa innaka ghafiru dzambil adhimi. Nak kene fahab li taubatan waghfir dzunubi ngene ya padha artine. Wa amilni muamalatal karimi wa sabitni ala nahjil qawimi. Dadi ya sik anu lagu-lagu cinta niki ilahi duh Gusti Allah lastu mboten pantes apa ingsun lil firdausi maring swarga firdaus apane ahlan ahline kula niku mboten pantes mlebet swarga Gusti wala aku ala nar jahimi tapi kula nggih mboten kuat mlebu neraka kata-kata nganu ruwet to kula niku mboten pantes mlebet swarga ning nggih mboten kuat mlebu neraka Gusti. Terus fahab li zalati waghfir dzunubi mengko kaula aturi nampa utawa ngapura semua kesalahan ingsun waghfir dzunubi lan kula aturi ngapura segala dosa-dosa ingsun fa innaka ghafiru dzambil adzimi mongko panjenengan niku dat sing ngapura dosa-dosa sing gedhe. Dadi tidak ada susahnya Gusti Allah ngapura dosa gedhe. Terus wa amilni muamalatal karimi lan kula aturi iki doae. Mugi-mugi panjenengan mengamalkan atau nglampahaken dawuh dumateng kula muamalatal karimi ing penggawean atau pekerjaan-pekerjaan yang mulia. Wa sabitni ala nahjil qawimi lan kula aturi jejekaken panjenengan ing ngisun ala nahjil qawimi ing atase dalan kang jejeg. Dadi iki kanggo wiridan bar salat Jumat diwaca ping 7. Jadi kata-kata cinta ilahi lastulil firdausi ahla wala aqwa ala naril jahimi. Kula niku mboten pantes mlebu swarga Gusti ning kula nggih mboten kuat mlebu neraka. Penak lah kata-katane penak nak kata-kata cinta hikayatun ono cerita. Ki ada cerita kadima teko sapa asubli Imam Abu Bakar Asyibli mau rawuh nenggone Ali bin Mujahid fa anaqahu Ibnu Mujahid wa qabala baina ainaihi fa su'ila an dalika fa qala. Dadi suatu ketika ki Imam Subli sowan atau sowan lah nenggone Sayyid Ali bin Mujahid ndak tumeka dalami Syekh Ali mau Imam Subli terus dirangkul
cipika-cipiki no fa'ana kahui adu adu ngano adu apa jenenge adu gulu jadi rangkulan rangkulan fa'ana kahu mengko terus ngerangkul cipika-cipiki no terus waqabala baina ainihi terus Imam Ali mau ngecup ing antarane keninge sapa Abu Bakar Ash-Shibli. Sing Abu Bakar Ash-Shibli kaget ngono. Diperlakukan ngono, toka-toka jujuk digawapyuk terus dikecup keninge. Kaget Abu Bakar Ash-Shibli ora tau-taune ngene kok mentang moro-moro jujuk ngene terus bakala mengko ngendika sapa Abu Bakar Ash-Shibli ngono. Sapa Imam Ali. Raya itu berus sepengisun Nabi yang Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam finami yang dalam turu waka takbala lan teman-teman ngambung sopo kanjeng Nabi Ash-Shibli ing Abu Bakar Ash-Shibli pakoma langmongko pakoma mongko jumeneng sopo Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ilaihi maring Abu Bakar Ash-Shibli waka balalan nyucup atau ngambung sopo kanjeng Nabi baina ainaihi yang dalam antarane kedua belah kedua matane Imam Ash-Shibli jadi mengecup keningi Ash-Shibli jadi sebabnya apa? Sapa? Sayyid Ali kok nganti ngecup keningi Imam Ash-Shibli masalahnya Sayyid Ali ini ngimpi kepada kanjeng Nabi ngecup keningi Abu Bakar Ash-Shibli jadi terus dipraktek nang mau nang kehidupan nyata ngimpi pedok kanjeng Nabi ini tidak ada yang bohong. Masalahnya nanggone hadis sih nak orang ngipi kepethuk Kanjeng Nabi, iki Kanjeng Nabi tidak bisa diserupai oleh setan manapun. Jadi setan tidak bisa menyerupai Kanjeng Nabi. Nah, wong pethuk Kanjeng Nabi yes Kanjeng Nabi asli. Setan tidak bisa menyerupai Kanjeng Nabi. Terus fakultu mengko ngendika ya Rasulullah ngendika sapa ingsun ya Rasulullah ataf alu hadza bi subli napa jenengan rek apa jenengan rek ngecup Abu Bakar Ash-Shibli niku kenging napa Kanjeng Nabi terus kala ngendika sapa Kanjeng Nabi naam ya innahu sak temene Abu Bakar Ash-Shibli iku lam yusolli ora salat sapa Abu Bakar Ash-Shibli faridatan ing sak fardu dadi ora salat fardu kecuali illa wa huwa kecuali utawi Abu Bakar Ash-Shibli iku yaqra'u maca sapa Abu Bakar Ash-Shibli khalfaha ing gurine salat fardu dadi sak bare salat fardu Abu Bakar Ash-Shibli maca laqad ja'akum rasulun min anfusikum nganti terakhir ila akhiril ayatain apa ayate piye laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihim anitum harisun alaikum bil mu'minina ra'u Burahim. Fa'in tawalau fakul hasbiyallahu la ilaha illahu ila akhirihi. Oke, tiap-tiap bar salat Abu Bakar Ash-Shibli iki maca dua ayat iki. Terus wa yaqulu lan ngucap sapa Abu Bakar Ash-Shibli sallallahu alaika ya Muhammad. Jadi selain dua ayat iki terus wiridane sallallahu alaika ya Muhammad sallallahu alaika ya Muhammad. Jadi nak pengen pedok Kanjeng Nabi, pengen diam, dikecup karo Kanjeng Nabi yo. Iki jayai macane laqad ja'akum rasulun min anfusikum dua ayat iki nanti terakhir terus sallallahu alaika ya Muhammad wiridane iki. Terus fasa'altu mongko takon sapa ingsun Ash-Shibli ing Abu Bakar Ash-Shibli amma saking barang yaqulu kang ngendika hu ing ma Bakta sholati yang dalam sholat sholat Fadha karam mengkonutur sapa Abu Bakar Ash-Shibli mislahu ing sepadan ini ya. Pantanya bener aku nak bar sholat ya wiridan kuku ya tadi lakot ja'akum rasulun ingin lahirhi terus sallallahu alaika ya Muhammad kuwi melane Kanjeng Nabi berdoaku aku di dicium keningku iki wiridan ini nak pengen di cium karo Kanjeng Nabi. Wong selawat ora tau pengin petuk Kanjeng Nabi yo mosok iya kan ora mungkin. Nek pengin petuk Kanjeng Nabi berarti intine iki ngekeh-ngekehno selawat sallallahu alaihi ya Muhammad. Wong cinta metuk putri, wong cinta nyeluk jenengi sing dicintai ora tau ora mungkin. Bohong berarti ngaku-ngaku cinta ning
ora tau nyebut sing dicintai. Ki bolak-balik kata-kata cintane masalahe tajul apa jenenge? Tajul hubis sufiyah. Dadi mahkota cintane orang-orang sufi. Iki Abu Bakar Asyubli. Pokoke kata-katane kata-kata cinta terus ki. Terus wal maqalatu tasi'atu wal isrun utai maqalah kang kaping 29. Kala ngendika Asyubli tegese Abu Bakar Asyubli ki ngendikane Abu Bakar Asyubli terus. Iza arata nalikane ngarepake sapa sira an tastanisa nyanto aring nek basa Jawa ni. Inyata apa nak bahasa Indonesia ni? Anteng atau seneng, seneng bahagia lah, bahagia. Billahi kelawan Gusti Allah. Ayas kunu tiksi anteng. Apa kal buka ati irama Allahi semaratan Gusti Allah. Walayan virulan orang Melayu. Apa kal buka minhu sangking Gusti Allah. Jadi nak pengen awakmu anteng karunguni Gusti Allah, nangguni Gusti Allah. Pas tau has mongko fakta tegese mutus sapa sira pas tau has mongko mutus sapa sira minafsika saking awak nafsu ira fakta tegese mutus sapa sira mawada dinafsika ing pira-pira kesenengane nafsu ira. Dadi nak pengin anteng awake dhewe kabeh nak pengin anteng cara Jawa ini apa ya? Kok jenenge seneng atau anteng bergaul dengan Gusti Allah, maka syaratnya faktok mawada tinapsika mutus piro-piro kesenangane nafsu. Ya, yuk ini gampang diucapno ning nanggal dilakoni. Ya, dilatih mendina latihan-latihan yis iso, sesuai iso. Nah, enggak beri-beri ana kita ya. Terus suilatin takoni sapa Asyubli Abu Bakar Asyubli di takoni bakda matihi yang dalam sa'usi meninggali Abu Bakar Asyubli. Jadi Abu Bakar Asyubli kis meninggal ning ana wong metuki lah ngimpeni anhalihi sangking tinggal Abu Bakar Asyubli fil manami yang dalam turu dadi ngipi petuk Abu Bakar Asyubli. Kepethuk Abu Bakar Asyubli ngimpi nang jare ning ngimpi ning Abu Bakar Asyubli wis meninggal sudah sedo. Faqala mongko ngucap sapa Abu Bakar Asyubli kala ngendika sapa Allah Gusti Allah li maring ingsun. Dadi Abu Bakar Asyubli iki ngono cerita Gusti Allah ki ngendika karo ingsun piye ngendikane Gusti Allah ya Abu Bakrin ya Abu Bakar atadri ana tawarrus sapa sira bima kelawan barang. Wafartu ngapura sapa ingsun laka maring sira. Abu Bakar. Wei pengerti sebabe aku ngapura awakmu. Ki wektu Abu Bakar Asyubli pas sedo ditakok Gusti Allah ngono. Apa kowe ngerti? Aku ngapura awakmu. Sing Abu Bakar Asyubli jawabane piye kultu ngucap sapa ingsun bisa lihi amali sebab ngamal-ngamal kula sing soleh Gusti. Sebabnya ngamal kula soleh. Terus Gusti Allah ngendika kula ngendika sapa Gusti Allah ora masalah ngamal solehmu. Cara wong jagongan ngono apa? Sebabnya aku ngapura awakmu sipi. Ini sebabnya ngamal soleh kula Gusti. Gusti Allah ora. Terus kultu ngucap sapa ingsun bi ikhlasi ubudiyati. Berarti nak mboten nggih ngono karena ikhlasi ibadah-ibadah kula. Jawab Gusti Allah kala ngendika la ora ya ora kuwi ikhlas ing ibadahmu ya ora dadi sebabe aku ngapura awakmu. Terus iki padahal iki amalan-amalan bagus kabeh iki amal soleh ikhlas ibadah sing ikhlas yang jelas ditampa karo Gusti Allah masalah ibadah ning ikhlas akeh wong ibadah gak ikhlas jelas ya nak ditampa ya wallahu alam. Terus iki padahal Abu Bakar Asyubli ibadah ning ikhlas ora karena kuwi juga Gusti Allah ngapura. Terus kultu ngucap sapa ingsun bi haji kelawan sebab haji ingsun wa shaumi lan poso ingsun wa sholati lan sholat disebutno kabeh
Nak mboten ngoten nggih, karena haji kula, karena poso kula, karena salat kula saking kemropoke ta ditekoki yo bolak-balik ora wae Gusti Allah. Berarti sebab haji kula Gusti, sebab poso kula Gusti, sebab salat kula sepun kabeh. Ning Gusti Allah jawabe piye kok langen tiga sepuluh lah yo ora kuwi. Terus kultu ngucap sepengsen berarti nganu nak mboten niku kabeh nggih bijrati kelawan sebab istirah ingsun li sholihina maring pira-pira wong saleh. Dadi kula sering sowan-sowan wong saleh Gusti. Wali talabul ilmi lan karena kula niku sering talabul ilmi golek ilmu. Disebut noneh kabeh amal-amale Abu Bakar Shibli. Berarti saking kula sregepe sowan anggone wong saleh terus karena kula niku sering golek ilmu Gusti. Jawabane Gusti Allah kala nganti kesawalah lah ora kuwi. Pokoke ora kabeh. Nah iya, bingung toh? Padahal kabeh kebaikan mas disebut kabeh ini Gusti Allah jawabi ora kuwi. Kultu monggo ngucap sangesun ilahi de Gusti Allah fa bima monggo kelawan nopo Gusti. Wis ngono toh, wis notok toh Abu Bakar Shibli kabeh tak sebut nang ora kabeh. Terus matur karo Gusti Allah, "Lah nak mboten niku sedanten nopo Gusti?" Nah, jawab Gusti Allah fa kala ngendika sapa Allah taala atat guru ana ta eling sapa sira hina kunta nalikane ana sapa sira iku tamsi mlaku sapa sira fi darbi Baghdad ing dalem pinggire kota Baghdad wajata mongko nemu sapa sira hirotan ing kucing sawirotan kang cilik kucing cilik kot at afaha teman-teman ngapesake ha ing hirah apa al baradu wadem dadi kademen wahya hale utawi hirah kucing cilik ikutan sawi ngono ndredok mencitati saking bangete adem fakhot taha mongko ngalap sapa sira utung njupuk sapa sira ing hirah rahmatan karena melasi laha maring hirah wa adkhal taha lan klebuake sapa sira ing hirah fi furukanin ing dalem jubah kandel, jadi jubah ana sing jubah kandel nek anduk kain sapa anduk furukani klambi ning tebel alaika atas sira wikayatan karena jaga lah maring ira fakultu mongko ngendika mongko ngucap sapa ingsun naam nggih Gusti kula nganu Gusti Allah ngene apa kowe ora eling pas wektu kowe nganu mlaku-mlaku nang gone kota Baghdad nak cara nang kene ya penang pinggir Prodedi berarti nang Danyang atau nanti lah pas mlaku-mlaku ngono dadak petuk saya Abu Bakar petuk kucing jedindil karena kanyepen kayak tiga-tiga ini tiga-tiga kan hawane anyep dadak jedindil kanyepen saya Abu Bakar roh kucing nemu terus dijupuk di buntel atau dikemuli karo pakaiannya saya Abu Bakar karena apa nih yang dibuk karena rahmatan karena melasi dah sak nemen ono kucing cilik ring jedindil kanyepen terus dia anget no terus wikoyatan lah karena jaga terus dijogo kucing mau dijogo dari keademan jadi dilapis dirumat lah dirumat apik karena melas nah birahmatika kelawan walas siro litil kalhirah maring ikilah kucing rohim tuka mongko melasi sapa ingsun ka ing siro karena awakmu melasi kucing kucing cuwili maka aku melasi awakmu dadi kadang-kadang ya awake dhewe iki anu perkara kecil anggapane awake dhewe iki perkara kecil ning iso nyebabno rahmate Gusti Allah. Kadang sing perkara besar kadang kita anggap perkara besar ning di sisi Allah tidak ada artinya. Kadang perkara kecil sehingga Gusti Allah melasi maring kita. Jadi dengan perkara-perkara kecil pokoknya dhewe iki nek iso walaupun apapun lah apapun keadaan kita, apapun wis apa jenenge cobane awak kita selalu berbuat baik. Masalah ini mau tidak kadang-kadang welasih rahmati Gusti Allah ini tidak pada perkara besar tapi perkara kecil kadang
Tapi ya mungkin wae perkara besar ya dadi rahmate Gusti Allah ya bisa saja. Tapi kadang hanya perkara kecil sampai hadis sing kanjeng Nabi ittaqin naro walau bisiki tamroten tau ndung hadis ana. Dadi wadiya sapa wadiya sira kabeh maring neraka walaupun dengan seligare kurma. Dadi artine sedekah walaupun seligari kurma gitu, bangkan awak dhewe kan jaga neraka walaupun dengan seligari kurma. Jadi walaupun sekecil apapun itu bisa pokoknya lakukan kebaikan-kebaikan walaupun kecil. Kita tahu kebaikan kecil juga kayak nganwe zaman sahabat itu tahu mbiyen ya. Sahabat duwe kepala kambing, salah satu sahabat ya. Duwe kepala kambing ya zaman sahabat kan baik-baik ya, gak kayak awake dhewe. Ini kepala kambing tiga apa dimasak itu eling tanggane sebelah. Nah, ngene iki aku masak kambing tanggoku sebelah gak tau mangan enak tak kena tanggo sebelah. Kena tanggo sebelah. Tanggane sebelah ngono wae ki apa jenenge? Ki kambing timbang tak masak. Kambing timbang tak masak dhewe ketoke kalau luwih butuhno kena kono. Terus kono dikena si nganti akhirnya cerita kepala kambing membalik nanggone awake dhewe ne. Nanggone sing aweh pertama mone. Iki jamane sahabat. Dadi saking apa mementingkan orang lain daripada awake dhewe. Nek saiki ra gak walaupun kita sugih ning ana BLT, ngaku-ngakune. Lah, ono ina jaman saiki. Ninggonku kono nak kene mbah ngene gak wale. Kadang-kadang ya itulah kadang-kadang perkara kecil itu yang menjadikan buat jenenge rahmate Gusti Allah. Wong saiki yo ora sing perkara sing anu malahan. Terus wal maqalatu salasuna lan utai makalah kang kaping 30. Karena sisa nih. Kala ngendika sapa Subli ngendikane Imam Subli nih Abu Bakar Subli nih tokoh terkenal banget nih. Jadi ngendikane akeh. Ngendikane banyak sekali makalah-makalah. Pokoke orang sufi tetap kenal. Dan Abu Bakar Subli pernah Abu Bakar Subli iki anu. Anu apa jenenge? Dites ya, dites karo ulama setempat. Bakar Subli ki apa ulama setempat yang ngetes jalani. Ngetes masalah ke syariatane. Nah, masalah orang sufi kan kadang-kadang syariate kan gak begitu menonjol. Jadi dites karo kiai sing syariat. Dites. Imam Subli, Abu Bakar Subli, apa? Nak apa jenenge? Aku duwe unta 5. Dites masalah syariat. Aku duwe unta 5. Nak menurutmu zakate unta 5 ki pira? Bukan sipli menang wae ditekok ngono. Pira iki masalah syariat ya. Fikih asli fikih kan. Bukan sipli menang wae. Tanya-tanya terus sesuai bukan sipli jawab ngene. Nak wong fikih ya nak unta 5 kuwi zakate ya wedhus siji. Pancene ilmu fikih ngono wedhus siji. Ning nak aku ora, Bukar Subli ngono ya. Nak aku ora. Nak aku zakat yo kabeh bondoku tak zakatno. Bukar Subli. Padahal Abu Bakar Subli kuwi ya biografine kuwi anake seorang pejabat. Anake pejabat. Dia meninggalkan kemewahan dunia menempuh jalan sufiyah. Nah, cara aku yo zakat iki kabeh bendul. Terus sing ulama fikih mau tekok, "Lah, madhabmu sapa ring zakat iki kabeh iki?" Poyono Kanjeng Nabi ora ngintuki kok ngono. Ora ngintuki bendul dikekno wong kabeh ora ono. Madhabmu sapa? Madhabku Abu Bakar Siddiq. Karena apa Abu Bakar Siddiq kuwi zaman dulu. Zaman Kanjeng Nabi isih sugeng Abu Bakar Siddiq isih sugeng semua bendane diserahno karo Kanjeng Nabi. Terus Kanjeng Nabi teko. Kanjeng Nabi teko, "Lah, Sayyidina Abu Bakar,
jenengan rek bondone jenengan serahno kabeh nu kanggo keluargane jenengan bojo anak-anak bojone jenengan apa anak bojo kula niku cukup Gusti Allah lan Rasul Rasulullah ning kanjeng Nabi ngono diam saja terus gak ngrawuhi gak ya madhabku Sayyidina Abu Bakar jarine Abu Bakar Shibli jadi jauh kan nak cara fikih Jakarta unta lima kuwi wedhus nak cara Abu Bakar Shibli wis kabeh jali jauh kan orang fikih karo orang tasawuf ning ya seiring sejalan harus sih tasawuf fikih ya harus seiring sejalan nek gak seiring sejalan jomplang dadi ini. Nah, terus wal makalah sing kaping 30 rabar-bar malah cerita akeh masalahe. Bakar Shibli wong terkenal dadi critane akeh. Critane ora entek-entek, sewengi gak entek. Kalang tiga sapa Shibli lauduktum lamono ngrasakno sapa sira kabeh halawatal uslah ing manise nyambung ay al-qurbu tekesi parek ma Allahi semarten Allah Ta'ala lamono siro ngrasakno manise sambung karo Gusti Allah la'raftum mongko ngerti sapa siro murorotal koti ati ing paite pedot ing paite perpisahan jadi kata-kata cinta nehi andaikan kamu merasakan manisnya cinta maka kamu akan merasakan pahitnya perpisahan kata cinta andaikan kamu bisa merasakan manisnya anu uslah sete parek maring Gusti Allah la'raftum murortal koti ati mongko awakmu bakal ngerti paite pisah maring Gusti Allah maksudnya cinta yang ana mau gak cinta karo anu ora dadi cintane karo Gusti Allah dadi andekan lauduktum halawatal uslah yen di bahasa ana Indonesia anu ini andekan kamu bisa merasakan manisnya cinta maka kamu akan merasakan betapa pahitnya perpisahan. Ya, sati paham ya. Ai al-abdu tekesi kawula anhu saking Allah Ta'ala. Jadi maksudnya hubungan antara Gusti Allah karo kawula. Jadi andekan awake dhewe iki iso ngrasakno manise serawung karo Gusti Allah maka kita akan mengetahui bagaimana pahitnya lali karo Gusti Allah. Fa innahu mangga sa'ta'i al-bu'du tekesit aduh anhu saking Gusti Allah. Fa innahu mangga sa'temene al-bu'du aduh iku adzabun siksa adimun yang kang banget inda ahlillahi ta'ala mungguwe wong sing ahli Gusti Allah mungguwe ahli-ahli sufi ki aduh sangka Gusti Allah ki siksaan yang sangat-sangat tersiksa jadi awet dhewe nek aduh karo Gusti Allah mungguwe ahli sufi ya muga-muga kita iso ngrasakno sufiyah jadi siksa yang teramat menyedihkan. Wa kana lan ana min duai saking dungane Kanjeng Nabi, maka dari itu Kanjeng Nabi ki selalu ndonga ngene Allah marzukni. Duh Gusti Allah mugi-mugi paring maring ingsun ladzatan nadri ing lazate ningali ilawajika maring wajah panjenengan al-karim kang mulya. Wasyaukilan rindu ila liko ika maring kepethuk panjenengan. Jadi setengah saking dungane Kanjeng Nabi kidu acintane Allah marzukni ladatan nadri ila wajhikal karim wasyauki ila liko ika dungane Kanjeng Nabi doa-doa cinta. Jadi awake dhewe nak menjalankan sesuatu itu karena cinta itu tetap anu beda, jadi sholat karena cinta tetap beda karena sholat karena sholat sebabnya apa? Mari wajib kok, peng limo tidak wajib no. karena terpaksa diwajib no. karena cinta itu beda jauh. Wes contohnya lah, awak dhewe nak sekolah
pas sekolah ya jam berapa ya? Jam setengah itu pas sekolah. Eling gurune gualak. Mangkat ya mangkat. Ning ya beda rasane karo pas sekolah eling pacare wah anu pas sekolah. Sebab apa? Pacarku nak yah niki wis mangkat ya sregepe pol. Nah itulah kadang-kadang salat awake dhewe iki nak karena cinta karo karena wedi ngono wi. Contone ngono mau. Apa sekolah eling gurune galak mangkate mangkat ning waras-arasen karo apa sekolah eling pacare ya mangkat ruput langsung ngono wis ngono kulah kurang lebihnya ngono kurang lebihnya wis ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.